jan. Wih, aduh. Ngaret tok tengah dalan kira garangan ngomong. Kakekmu ah. Ndasmu anjlok. Mlaku iku masih dalane. Kon ku yo lapo ye? Tengok-tengok tengah dalan ngene iki. Golek cendol. Walah, tak kira ngaret mengakmu. Jeneng ngaret gak mau wasi ta? Sing muridne iki sapa? Wong yo kok omake beras, arep baduk cuket ta. Mikir ta lah. Yo gengetno sapi. Lah kowe kate ndi? Jane aku yo kate ngarit. Timbangan dado ae ngarep awakmu ae aku yo. Iki suketku. Bagianmu nek kono. Doalah, yes gak apa-apa wis, aku nrimo kok. Aduh. Wah, iki sopi. Tak badhek ya, gak sepi. Cuma bagianmu yo genci. Yo. Yo. Kapan? Ireng cilik keringetan. Apa ayo? Apa yo? Gak iso. Ayo sih. Cilik ireng keringetan. Yo semut push up. Walah. Lah kon saiki tak badheki ganti. Apa sih penak elo? Kena apa? Lampu kok iso mekan. Ya nek listrike anjine. Ya salah. Ndak terus. Anjine kemelek. Iso. Jajan mau masak ketok. Woi. Apa? Tongkatku mau diitu iki ngarang-arang. Karo iki mau. Kupu ndak nanti. Ngene bos ben. Ana Pak Didi lho. Walah, Pak Didi dah. Yo. Ora kono omahe kono. Mrono. Yo tonggoe Yanto. Oh yo. Kono. Yo. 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 Bigmom.com. Ya. Bas. Apa ini? Nanti. Dua lagi. Oh iya. Ayo, saya kira. Ya. Ayo. Kertas. Wah, menang yo. Ayo deh. Ayo. Wah, naik. Ayo. Wah. Monggo, Mas. Ge. Run. Ada apa iki? Ini apa iki, Mang? Apa, Duit. Wah, ya toyo ya. Matur suwun dulur kon delok video iki. Aja lali like and subscribe. Mantap kan? Duh. Raketo yo kene peteng kok. Lah yo, dilangsung ae palaan. Langsung ae ta. Oh, lagi ngene iki langsung karo monggo ngono sih. Kayak di kamera kok dadoan no.
tak kayak ini. Wis tak sepi yo. It's the motherfucking Eagle Double G. Tak kayak gari-gari nih dia. Iya, saya goblok. Mana bro nemen dari dia waduh. Iku mana kayak terus gari-gari dikit beli layar ada tahu. Tapi mantep.